yen pancen didandani sing kanthi apik-apik bisa nindakake marang kewajibane mapan kuwi diwayu dadi pepundi. Nang yen watak angkara murkane iku mung ngombro-mbro kepiye meneh. Aja kuwatir nek ana tulasane bisa gini sing bakal nyonggo. Yen pancen ngaten monggo kula jerake nampung ngantos pun kedadosan sesembahan kula ngawarta dados bebantuk wonten kanyangan kono. Ping samirana umrangakan daning puspita pita tayu mati babar wite tawur puawan lor yore bong marpu conggolinang ngasoyo Kondo trikondo wis lepas lumya Raden Wisanggeni sesarengan marang ingkang mau begawan Mayangkara Arsa minggah ing kayangan Jungring Sloka. Sesarengan angamban jimantara yang katondro miling-miling kadya jangkung mider-mider kadi kinjeng kang tanpa sudya. Awit menggali ing dados pangudurasan sang Hyang Jaramaya. Ingkang sumedya nyiksa para kadang Pandhawa kalebetaken ing kawah candra di muka temah sumedya kamongso dening para badi barat. Sangka trenyuh ira Raden Wisanggeni tresna sang tapa begawan Mayangkara daya bisa suka pitulungan marang para pepundhen ngamarta ing sami landhang cintaka. Usara sangka genturing papan loro dadi punanggara-gara tandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kulawan langit
tangisi bumi ini sudah kaping pitu. Ketika dawa lemah bungkak beduk mangampak panjang sapi kemarin. Paketan tukang mati kapentang terus ngejantum minum kesatan waris satu kelan penantuk buku. Kroning mandi rontok kati pinangin anggelain bantolo tangisi langit gumaluduk inga kosong. Udan bara salamongso paribasan kulung pating palengkung tejo mangkoro-koro. Dedet Irawati gunung longsor tau kodot jadi gunung. Kali seperang lorong perangku buka kerajaan goro-goro ambelasa yang katondro yayah babatan pati. Bumilan langit kau tangkep-tangkep polintang pindori lontor-lontor idadatit pating kelawar telara tahun pating telur. Kuncaing gunung jamur dipoko yang belkam-belgo petite iwang penjalin tinggal koyo petite lantau buko kupat kapitan. Akeh diukang samyukan toko itu dari jelek kepati sko getering goro-goro. Sanyuang podo preso kawan raning goro-goro nyandak oyot pulau sotok yukawung kulakan sir podo sakai. Sirping goro-goro sinarangan suwuro katon kumalduk ngeregundolo sosro. Gundolo gelap sosro sewu kalau gelap sewu muli bareng suwuro kang katon ambil grisi jadi yang ngurumati. Mit jeliru kiai semar saat mati atau tigo kang sam gegujikan wonten ngororo. Thank you.
ngimpul atiku ayem kahanan iki. Aku metu jedul terus aku muni mbok aja ngimpul terus sing ngasta kendang nyaut ndang tang tung kung tung kung yur disaut ibu waranggono tak ngundang gareng karo gawe ibu regeng-regeng lek omong-omongan. Kang Gareng, apa rene Pak Kandani? Kowe mau nembang apa, Kang? Pangkur. Oh, pangkur, heeh. Nek kowe mrene ya karo nembang sing apik. Oh ya. Tembang aku kalah karo kowe wiranging bawana. Wah. Memulih jagate kok bawana. Kayang tur mesti rame runtut aja jali lumbung desa ratani
ning ini kang tak kandani ya arpa ming tembang juget tur ming barang sepele ning kabeh kagawa saka kahanan iki isine iki mung persatuan suruwa-suruwi yen panten kuno ketok bersatu ketok rajin apik senajan to tembang tembangi sepele nek panten kuno iso bersatu gayem apa iya lho nek ra ngandel rasakno aja mandang wong aja mandang gulungan isine kono kekompakane urip lho kuwi upamane wong bebrayan wong padha kekancan ngono dadi aja mandang wonge ning kayu padha ngetokno marang kekompakane uripe kosok baline tembang arpa tembang sepele kowe karo aku Bagong iso kompak gayeng kok model ora ngono gene iki petuk iso muni pokok nomor siji iki kekomplakang apa Gong kekomplakang kompak ayo kowe komplak nek ora komplak ora iso ayo piye to piye carane wong telu ayo wong telu ah wis karanganane wong telu ayo kowe ora aku balen truk ha sing cilaka gareng kok njur balen nek wong telu piye murih kompake ngono aku sing lumbung desa ya kowe rotane padha makarya Bagong ayo to ya aku jukuk parit kowe nata lesung nyanda alu Bagong ayo yu ae diraku bareng nutu nek es rampung nulyadang seneng ngono kowe yuk Bagong ayo kang yuk bali aku dang tumandang kowe meneh noso beras aneng lumpang ayo Bagong terus nyambungi teketok teketung teketok teketung teketok teketung ngono nek aku iso kuwi nek Bagong wis pokoknya aja kuwatir wis serem kena tok percaya wis lumbung desa abatane padha makaryo tok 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 tok
Cen. Wis gek kon maca nek kono kuwi piyayi-piyayi kon maca apa serem nek urung-urungan dak cek ketok kuwi. Oh. Piye dhisik dhewe. Ayo co ayo yu ayo kang gong. Oh, ayo co ayo yu ayo kang ayo gong. Ora mune ayo gong ngono kuwi. Sing dijaki kowe kuwi kok ya. Umbung desa ratane padha makarya. Ayo to ayo yu ayo kang gong. Pondho ki nek ora kalap dilalah kok. Lek muni ayo to ngono ki dileti tembang meneh ayo yu yo dileti meneh ayo kang. Oh kang karo yu dileti. Ha iya. Waduh payah. Bukar pekang jane ora letikan karo yu. Bukar pekang ora letikan karo yu. Ini waton muni nek Bagong. Lumbung desa pratane padha makarya. Ayo cok. Lek. Lek apa iki? Yuko pari nata lumpan nyandak mbak ayu ayo lu nyandak alu ayo yo yo yuko pari nata lumpan nyandak alu ayo kang waduh umat yo koyorak ledek nyamber Bagong ya. Ora ana sing ngene. Males terus. Iki niate ki rusak-rusakan apa? Aku disuruh pigi sama Gareng. Saya harus menentang saudara. Supaya pigi dari sini ya. Ya, nah. Duduk. Ayo duduk. Ya, termenung.
Nenang kono muni dhisik. Neng kono dhisik. Oh ya. Ayo. Duduk. Nembang. Oh, nem tak kira sik kon ngamuk Petro. Ayo, ayo apa? Wis, ayo apa? Samplak sisan. Lubung desa. Lumbung desa. Protani padha makarya ayo co lumbung desa. Protani padha makarya ayo co lumbung desa padha wae. Malih. Aliyang meneh. Wis wis. Ora nang kono ra iso antemi kowe. Lumbung desa, lumbung. Sekutia banget. Protani padha makarya. Protani padha makarya. Ayo to. Yuko pari. Nang endi? Lho. Nata lumpang, nata lumpang. Nyanda alu. Nyanda alu. Ayo yu. Iki jeneng apik. Bareng nutu, wis rampung. Wis rampung. Dolatang. Ayo. Kang. Datu mandang, nek wis mangan dong antu. Oh. Ketok-ketok antem sisan ora. Ora iso kok etek-etok. Apa sih jenenge Bagong iki sengit temenan. Wong nganggur wandane ora kalap omong-omongane cok clemang-clemong mangkelake. Ngatoske weteng. Wetenge sapa? Wetengku. Tak kembosne ne. Demen ora kajen. Randek kuno gondrong barang lah. Diapure kok ngene kok ngimu rambut mah teng plentuwer. Ya ben kok nggo gawe serem-serem. Ya ora serem kono gondrong kok kene telus-telus. Ayang kobong wingi. Ah sebabe anu nyumeting tak centelke nibani. Kranyas nang sirahku entek aja aku jengkelit nang sumur. Sak badan sekocil aku nek kaya teng truwik mburi iki. Kuwi apa tuman iki wong kok ngono wae. Waduke waduh. Waduh kok meleng-meleng kaya bebatur. Iki sesuk calon kios kene iki. Mahat padu. Angger umuman karo Bagong ora ora menang ora reng. Awang padha dene anake Semar kok do arep uncur-uncuran bagus sing go dasar ki apane. Walah. Kang, Bagong ayo padha dites cak gendingan. Nek nyoto Bagong pinter, dak wadi nek ora pinter jantem wong loro. Kowe gelem gong cak kongkros gending karo garing. Oh, sepele. Sepele pokoke. Saja sumelang. Gendingane gareng iki dudu apa-apa. Aku kuwi iki plenting-plenik ra gending tok iki. Ana kowe kok gendingane komplit iki. Aja ngeyel kowe, Tru. Tak gending sikik mengko gek Bagong ya. Aku gending kok gek kowe. Yo Petro kari ora bangun. Petro sikik aku, wong role aku kok. Wong kok ngono kok ngeroli. Gendinga sing apik. Pelak apa slendro, Kang? Hah? Pelak apa slendro? Manut aku. Slendro ya kena, pelak ya apik. Pelak-pelak barang ya. Oh. Pelak-pelak barang ya. Oh. Belok barang sing apik ra iya aja kuwatir nelitik engko sampeyan. Arep ngene iki apa? Utut manggung. Utut manggung ning wilete wilet sing apik, wilet rangkep ojo jajali.
sore sore. Mongko cengkoke rungokno. Iso ngepleki karo suaraku. Om ben. Om ben. Ben disenggaki telo diris mujur nek gelonang ati kujur ram akan aku ya lela nggih pakan pakan ne manukku dhewe kuwi lenggon kono kuwi aku njuk manukku dhewe lho manuk kutut kok iki manuk kutut ora diwara saru tak antem sisan kowe senengane iki padha ditanjek-tanjekake. Anak-anak dewe jajali wis. Aku nek bali saka nyambut gawe njujuk omah lho aku makani manuk. Lah iya manukku dhewek lah iya wesen. Bengi kambatane luput to telo diris mujur suruh mbok ditirang.
ora weruh dadi pirang. Oh, suti kude. Ora weruh dadi pikir lalu ora yo tak tapi dhewe. Dewi ngaso kono mbawane ayo ngarmu iku katone kanthi laku kewan sing paling disenengi dening para pini sepuh. Suarane Kutut bisa mahanani ayam-ayame para pini sepuh, bukti nyatane yen Kongkrus Kutut aku cok urang ngalun-alun kawah sing mirengke para piyai sepuh. Donggelar kloso ngadep teko karo mlinting udud gedhi-gedhi kae manke dikongkrusake. Gedhe-gedhenan manuk swara lemungan to kowe iki. Nek manuk Kutut iki ukurane ndi dia padha wae gedene kok yuk manuk dikongkrusi gedene kaya sapi yo. Mung panger sing kung temenan sing apik dhewe temenan paling ora ijole montor. Wah. Manuk iki lumayan. Lho kepiye to? Aku wis tau duwe, Truk. Manuk Kutut. Ha iya. Suarane jan bening temenan nang. Guru nggak kenang bon, kau semblengereng kowe. Saiki pangan tikus. Kau manuk mati kok diumuk-umuk ke.
maune jan apik temenan aku cok. Ah iki mati kuse tak ngusak. Dari tak kerek suara ming cici cici. Ayo suara ketemu nalar omong-omong amun. Ku jenenge Butut Manggung, mula jeneng gending Butut Manggung sing padha seneng midhangetake ya golongan para bini sepuh kuwi. Saiki mumpung nang pelok barang dolanan sing apik. Oh ya, tak dolanan. Lepetan pelok barang dong. Jajali kok ngopo? Genten kowe tong sing nembang. Yo tak nembang. Nganggu slendro wae aku rek. Ya sing apik kuwi. Coba larasno gending sing gagah. Rujak jeruk enak ing gotonggongan. Tembang pocong ya kena ning apike ya pocong. Mau
mau aku pocong, kue pocong. Ini malah pocong pelok, saya petrak pocong rubuh. Pocong rubuh kira nek gambirano. Cacal, nembango, mangrungoke. Enak inggu tombongan tuk negarane saya maju masyarakat saya maju. Wah, apa ini? Apa itu nang? Jal seneng aku. Rujak jambuling rujak rakena nesu kakung putri podo maju negarane saya mampu. Waduh, rujak kok kamu api ejak wis nek andenem iki aku njuk arep metu piye iki. Ungkek-ungkek. Aku gemangreng nek dibruk-brukke kene kene wangis tak pener-penerke. Ha iki sing jenenge tembang ning ana mangsute. Rujate ning rujak ra kena gelo kakung putri sing waspada negara iki Pancasila. Pancasila iki pancen kula kang tulodo. Rujak kacang ring rujak rakena cigang kakung putri do tumandang ayo bebar kan berjuang kere iki apik. Wis saiki Bagong kon nembang apa piye? Petruk urung rampung le dolanan. Mumpung nang sendo dolanan to mengko tak njaluk lagu tekse dolanan sing apik. Sambang dalu wek ya mumpung nang slendro. Yeah.